Wah, Tatin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbutewa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Tenan. Nek mbotmu waletmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya rambut. Litmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti Apa? pikirane. Ah wong ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Kurang seru. Ngandel ora. Ayo padha karo ki ngembake kaya iki lho. Buta sing pinggir iki lho medun. Iya. Maslek ngono. Padake bulldozer ya. Bulldozer ya malah dikukup Pak Joko. Iya. Oh nggih. Pak Joko ki pemborong kok ya. Ayo sing apik ning nganggo lendang sing kono dislampirke nggon tangan. Nah. Slampirke ngendi? Ayo kono kuwi nggon tangan. Slampirke kene kudune iki. Hah? Kene. Ora iso kok. Ditumpangke tangan ngene iki lho. Kaya si nek mbokku mbiyen slampirke kene ngene. Ora slempit-slempitke. Lah piye? Aja lendange sing dislempitke. Lah? Apane? Kebayake maksudnya. Yo tene jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis, ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora kaya gorden ora. Kan nyokot apa mah aku? Kan apa? Kan nyokot apa? Nyokot persine ae lho kan. Mesti nggo nanti. Mesti nggo gorden kae tok cokot terus gordene reket-reket. Ora sak cendilane po kan nyokot. Rasa keloro-loro to, wong kok senengane keloro-loro lho. Lah yang liya-liyane do dialem lho, apik-apik kabeh. Tiwi apik, Ika apik, Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat ki maksudnya piye? Ora kawat, wesi ae lho. Lah iya. Gorden ki ora ana serekane suka wesi ae to, reket-reket akeh wesine tok cokot. Gordene dipasang ning isore dadi ki malah reketek. Dadi kaya leak to. Kene ngakoni nek kaya leak. Iya. Iya, Mbak Tatin Lestari Andayani. Iki sinden antagonis. Oh iya. Ya ora, aku jane baik hati lho. Apa? Jane baik hati. Baik-baik di jalan kok ora baik hati. Iya. Kok ngono kok baik hati ora. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel aku marai mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kawat, terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goling. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis edian Tatin ngarep nganggo lendang. Wah, jan. Piyai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasongan. Ora iso to? Ha Pan iya. ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasa. Ya rasa dialem mau. Kowe iki ya wis gek anu nembang. Oh iki mau ana pamundutan. Ya. Ning kowe nembang sik iki mau ya ana pamundutan nggo kowe. Ya. Napa? Sesideman. Oh ya saka Mbah Hadi Sena. Oh nggih. Kasih doli wong. Liwunge isih ana dhewe. Lho kowe bengi iki kerejeken akeh kok, Din. Ki nek ora percaya ki dititeni omong aku ki engko ndak dikira aku gawe-gawe. Iya. Ana sing transfer, ana nyuwun kutut manggung sing nyekar Mbak Tatin saking kula. Oh iya sapa? Sik tak golekane no. Mas Ferry. Ferry sapa? Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Kirim ning rekeningku 1,5 juta. Oh iya. Kon nembang kutut manggung ning karo kon mabur. Wah iya.
Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane wulune ditukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki lho, ra percaya wis ditransfer iki. Minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh, kelingan aku. Biyen tahun ini balik ning Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara, Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya, matur sembah nuwun. Kutut manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggunge penake engko gara-gara. Engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Seno nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek ya lagune nderek ya dikeki apa ora ya nderek aku pokoke engko ya monggo iki tembang sik sesideman sik nyo amplope aku nek karo kowe Surawani saiki wis apian to wah kowe biyen aku karo kowe apian lho meng kowe iki ra niteni karo aku nyo tampani sik tampani alhamdulillah matur nuwun nggih Pak kok iki maksudnya piye wong Jawa ki mung disingkat kok apa wae nek kowe iki bentuke apik ya aku ning ngalem wah Tatin ki Yunan apa wi ayu tenan wah Yunan dasare mbutewa apa rambute dawa wah tur dasare ya liteneng apa kuwi meneh kulite kuning gak aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana enak apa jenenge iki? Enak ora, Pak? Naknan. Oke lho. Naknan, Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Nek mbutmu waletmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya rambut. Litmu ning ya kulitmu kuning. Udu mesti pikirane. Wong ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawae. Anu cangkem elek. Dalange njijiki. Kowe kuwi jiji. Wong aku nek ora diwaraki ya ora aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. Mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku mung nimbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Nek kenceng ya mlorot ya piye? Ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos. Ora nek ratas ya piye tenan ndas kok kiur-kiur iki. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awal. Lah saiki nek dipikir ndas nek ratas yo piye? Kemucoh kok soalé. Apa? Cangkemmu trocok. Loh, saiki nek sirahe ora atos lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atos sirahe empuk gulune atos tak ya. Yo dibawani sesideman. Wiwitane anderek sang
bathukmu mbar. Apa meneh? Bathukmu jembar. Ora ya. Oh iya semono kok. Rasah dibales ya wis ben. Yo. Pria. Marai lali cakepane to. Aku pikirane linuceng wae kok. Hooy. Pria. Bagus. Kang olah budaya. Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus Bendera terus ngayung-yung. putrane pira Mbak Tatin? Siji no. Oh. Kuwi napa mon di anak loro no aku ora iso mbayangke. Ngapa? Nek pas hamil awake mesti saya njebluk kae. Gedhe banget kae. Iya. Bojone nek ngeterke nyinden dadak nganggo tosa. Iya. Kok anggota sang apa? Ayo bojomu nyopir kowe nang mburi ngapleh-apleh kae. Kayak kena angin kene. Slendang kuning Kang Sangke. kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis Hangung romarang Angung romarang bendara Tiah Sulestya pijer ngincangake alis terus no sesidengan. becik monggo luwe becik Nena liwat kincanging alismu
Mbok kanggo jogetin ora mung sikile encik-encik. Nek tuntungan le joget piye ngene? Ya ora ya kuwi iso di nenen dentang-tang tak dentang-tang. Ngene. Oh jenengan nang kene iki gek tak ngono. Maksudku aku sampluk ngono. Ora apa-apa ora masalah nggih ora gelem bayar ora bayaran ora apa-apa. Ya aja. Ha iya. Sing apik lendange iki dimanfaatke. Ya engko tak manfaatke. Engko bar gara-gara dimanfaatke nggo tutup mripat. Iya. Nggo turu. Ya. Urip ana Dene kita turung ngaturno Pak Lurah nek ora ana ahli warise, ya sapa Mak? Iki aku di WA karo panjenengane Pak Untara, alamate Klampok RT 15
strip 2 Giri Purwa Purwosari. Oh iya. Ki isine apa? Pokoke panjenengane iki nandhang gerah. Ya. Gerah terus iki WA awake dhewe ya. Oh nggih. Difabel utawa cacat. Oh iya. Ki kepaleng nglonggarke rezeki awake dhewe kagum panjenengane. Oh iya. Nang iki alamate ngendi? Ya genti nyuwun tulung ora apa-apa, ora ana staf-stafe Pak Lurah kene sing iso nyampeke tekan kono. Nya diaturake Mas Pak Lurah. Ya. Oh nggih, Pak Lurah katuran Arya Pak Haryono. Katuran mriki. Ayo kowe sing ngrono kok goblok. Lah. Kula mriko. Heeh. Adoh lho, Pak. Piye? Ayo ngepit. Kasih Mas Gun nggih. Heeh, kasih ke Mas ben diaturke Pak Lurah. Ya. Pak sapa? Pak Untara Klampok. Ya. Ki duwe sakit difabel utawa cacat. Ya. Panjenengane WA karo awake dhewe nek ana kelonggaran rezeki ngringanaken beban hidup. Oh iya, ora apa-apa, Mak. Heeh. Nggih. Engko diaturake Mas Gun, diaturke Pak Lurah, Pak Haryono, ya men diaturake karo Mas Pak Untara Klampok RT 15 strip 2 Giri Purwa Purwosari. Ngono ya. Mau ya tak suwun rawuh mrene ning ora iso wong mergo panjenengane nuwun sewu tindak we ora iso. Dadi ya aku wis dikirimi videone no. Ya ora. Nasi Timur napa sampun sepuh? Oh sepuh jenenge we Pak kok. Oh, mbok menawa. Kowe iki sirahe gedhe kok goblok. Lah aku ora ngatekke pake lho. Ya, iki Pak sapa Pak Untara. Oh. Ya, Pak Untara. Heeh. Dikompliti sisan. Ayo Prastiwi karo sapa? Tatin. Ya, iki no pamundutan Liwung. Kula melih. Heeh. Oh nggih. Ayo Tik Pras. Ya. Waduh. Jemblong, Pak. Jemblong apa kowe iki sinden kok mutahke suguhan barang. Tak pidak mak duap ngono lho. Ah, kuwi dadi tandha nek bebanmu iki longono. Iya. Kuwi nek jemblong pas leh muteng ora cilaka to? Iya. Ngerti-ngerti mak grubyak ngono terus sinden kok karindas tok tingil-tingil. Ayo, Bu. Iki ya mundhak ayu, aduh. Lendange nganti kangsrah lemah. Iya. Lendange kon ngenten iki lho, Bu, kon delehke kene. Sesuk ki ya dipaske to, Pras. Sesuk nek lendange kedawan ki dibagi loro. Dalange apa-apa cacat dasare. Apa-apa dilehke, apa-apa dilehke. Ora dilok. Ayune kok ngene kok. Aduh. Ayo sapa to sing ora ngerti ayune Prastiwi. Sing jeneng Sri Gunung ki ya ngono kuwi. Apa Sri Gunung? Sawang saka kadowan ki to ayu. Apik. Dicedhaki marai mulek-mulek. Iya. Ya ora ya, Bu ya. Wis cantik le dandani 2 jam lho. Sapa? Nuwun yo, Des. Kurang ajar ta. Iya. Ya wis ora apa-apa. Le dandan pirang jam, Tin? 2 jam. Sing ngomong sapa? Lho lah, wong wedok iki angel lho Pak dadi wong wedok dandan. Nek Prastiwi percaya aku dandan 2 jam mbok ngangger dipupuri gogrok. Pupuri neh gogrok. Dialisi ndledek ayo. Wis angel kulite iki wis ngeriput wis. Dadi wong wedok wis nggone ndi-ndi nggawa bel. Lah apa? Ting klindring. Ya Ya ora dereng kok Bu Prastuti cantik kok. Alah kok karo melet kowe? Karo melet yuk. Ora ya Bu, ora. Ah, wae ayo. Aja. Asli karo melet. Kowe ngenyek wae. Ngenyek kowe ora. Dadi cil wong cilaka aku niki. Ah iya kok. So aku ora nang. Oke, ayo melet meneh karo. Sapa lho aku ora. Ngalem kok karo melet ki ngece. Melet piye? Turunan kadal apa piye kok? Iya. Yo, Liwung mangga diaturake. Yo, ayo yo.
edan kowe. Nang aku dhewe. Piye le edan piye? Ayo gelah wong sing Bapakmu tak obah-obahke sing gedhe. sing tuwa wewe wani jungklik-jungklik kok sing enom kok eman-eman. Lah aku nek jungklik-jungklik maut-maut e. Apane? Hah? Aku wani jungklik lho. Lho. Wani ta? Wis singset ta aku. Ha ta? Dul. Singset ora aku. Aku gak komentar aku. Suwe-suwe ra kajen karo kowe kok. Dadul-dadul dising des. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Ha iya, ya kudu nek Tatin ki melu obah dadine Prastiwi ki ora obah ijen. Lah aku wis obah lho. Kuwi yo. Domongi kuwi, domongi. Obah nek dong turu. Nek panggung ra obah. Heeh, meneng wae ora. Iya ya obah. Ya. Aku diwarai to, Bu. Ya, aja tak warai no. Alah cah kok ayune kaya ngono. Persis karo aku Kakang Adi. Heeh. Ya, Persis, Ayu ndi? Ora nek kowe jajan karo Prastiwi kaya Tatin kaya ngempit kendil. Kok kendil lho? Nek karo aku. Ya, mangga. Sabda pandita. Kae lho. Oh, disawer kok. Sawer, Bu. Oleh-olehan. Nuwun ya, Pak. Besok meneh. Seneng aku nek ana wong seneng nyawer. Ah iya. Ane le nganggo lendang ki ora sing apik. Lendang ki cukup dikapit kok dadak dinggo ning ngene-ngene iki barang iki ngopo? Pamrih lho, manis-manis kene tak sabet sisan. Piye kuwi? Apa ora oleh. Ketok iki anu kok ungkapan kemarahan Prastiwi iki dilepaske nggon pas pentas. Iya. Ya ora apa-apa. Wanine nek ning kene. Iya. Kiten ana sesuk nang ngebis tak sia-sia tenan kok. Arto ngapake? Wis pokoke manut aku kok ya. Sesuk anggere ana sinden omong karo aku muni, "Mandeg sik pipis." Ora ana mandeg-mandegan aku. Tak uyuhke ngarepmu. Betul, Bu. Betul. Betul cengelmu kuwi kok. Lah iyalah. Lah wong kepoyo kok ora diandeke ya di. Ayo ben. Ngono wae. Aku ora ngajar kok karo aku kok ngopo. Sajake mah seneng nek duyuhi kok kuwi. Iya. Sesuk ana dalang klebus. Mergo Aku sangu kembang api ya apa. Lah ngopo? Aduh, asu meti kembang api. Dor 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 dor. Aneh pretik. Oh alah. Prastiwi. Jan wong kok kaya ngono. Sonek mati sing mlebu swarga ming gelungane tok.
Yo, mangga. Sabda Pak Bambang meneh. ora wis ndameng dinyak. Kuwi mau didom wong loro amplope mau. Sing dienggo tak keke. Ora tok pek wae. Wis tak keke kok tampek-tampek. Ini kok apian dengare lah, bocah kok baguse kok ngene. Mrene. Ben nengke wae ora apa-apa. Iya. Tenan. Wis wong sinden anggere wani ro dalang wis ditenono. Iya. Ditenono apa nek kowe ya ora mandi wong umure tuwa dheke ro kowe. Tur dasare kae ya cikal bakal sindenku kok no. Oh. Yen aku ajar mayang ngalor ngidul opahe lagi 800 karo tengah yuta. Iya. Prastiwi iki wis melu. Lara apa mbiyen? Oh iya to. Heeh. Nganti tak ngaus seragam randi kebayak tak nei lungsurane makku. Iya. Monggo makku lemune ra jamak-jamak dadi malah kaya memedi sawah kae mere-mere. Kuwi ya trima, ya ora apa-apa ya, Mang. Mulane saiki ya piye-piyekno nek apa netizen utawa streaming iki kadang kala sok anu kok kan niku Mbak Yu kula dadi wis ben sauni-unine nek kira-kira atine lagi ora seneng ki terus ngunekke sak penake dhewe. Iya. Ngono ya Mak iya sesuk nek pas turu tak rute karo kursi no. Iya. Arep tak taleni nggawa kursi bis kae dadi nek kancane do mandeg-madang dhek. Ayo pras madang. Modar. Ayo.